Diwang kuli ketik niku halaman pira tenge. Halaman 43 dibalani ketikan niku. Bede sing ngantuk ning ndi to? Wangel banget. Bede. Lima ngoten. Nggih 43 bener nggih. Bang mayambagi niku wonten niki. Gur dhewe niku nggih. Wa mimma yambagi dan iku setengah sangka barang lekasane pundi nggih. Nggih. Ayu badira apa ngono? Apa ayu badira yen to agi-agi apa ma fi'il qaihi ing dalem nibakake ma ilahi maring wong ma insan idalam yakun niku mboten mungkin wangel mungkin idalam yakun nalika ora ana sapa wong kamu iku kok dintakola yakun mboten mungkin temen ngalih sapa wong anu milatin ila milatin ukhra. Oh kleru lek maca nggih. Oh bener. Saking agama siji ila milatin ukhra maring agama kang meneh. Al imanu utawi iman ngoten. Insyaallah ngoten maca. Sangka barang sing prayoga, sing apik, sing segera barang sing segera ditibakake nang wong sing ya anggere wong sing rong iman ngono. Lek dheke urung tau ngalih agama siji nang agama liyane, sing apike kudu segera tibani iman ngono. Iman bil jannati. Wanari wal khasri wan nasri iman kan swarga neraka khasr nasri napa gemelar kata yuk mina sangga iman sapa wong bihi kelawan kulur minal iman emnal jannah kuwi wa yusaddiqa lan ngestokake sapa wong wa huwa utawi kulun minal iman iku mentitim mati kalimatai syahadati tengah sangka sampurnane kalimah loro syahadat tengah sangka sampurnane syahadat maknane kalimah syahadat loro ngono punya iman jannah nar wa innahu ba'da tasdik bi kauni alaihi salam rasulan jambari wa innahu mengko sedaya kelakuan ba'da tasdiki sause ngestokake bi kaunihi kan anane nabi sallallahu alaihi wasallam iku rasulah sause ngestokake menawa nabi kuwi kanjeng Nabi kutusan yambari iku yambari ya para yoga apa ayaf hama yen ta paham sapa wong ngono ae arisalata ing risalah alati huwa kang utawi kanjeng Nabi iku mubalighuha wong kang nekake risalah wa utawi waham risalah
Ngono ae. Iku man ata Allah wa rasulahu falahul jannah. Iku man ta sapa iku ata man Allah ing Allah wa rasulahu falahu mengko duwe man apa jannatu swarga. Wa man asahuma sapa wonge maksiat sapa man huma ing Allah lan Rasul walahu mengko deman apa annaru neraka. Fa in tabah ta mengko lamun ngerti sira ngono utawa sadar sira intibah tambihun lamun sadar sira lan paham sira oleh tajrid maring iki tajrid mboko sithik tajrid iki urutane kuwi mang iman sak urute dhuwur mang alim ta mengko ngerti sira ana madzhabal haq huwa hadza ana madzhabal haq satune mazhab sing hak huwa hadza yaiku iki tajrid kuwi sing bener ngono kuwi kat kon dhuwur kono kae. Wa tahaqqaqta lan nyata sira ana kula abdin sedune saben kawula huwa bimajari akhwalihi yaiku ing dalem lumakune pira-pira tingkahe abdin fi yaumihi ing dalem dinane abdin wa lailatihi lan bengine abdin layah lura sepi sapa abdin min maqa'a saking pira-pira kedadean fi ibadatihi ing dalem ibadah abdin wa muamalatihi lan muamalahe abdin muamalah iki serawung ora sepi antajaddudi lawazima apa ngono lawazimin saking anyar tekane kebutuhan alaihi ing atase abdin tegese ngene lho karepe ya wis paham kuwi kowe nyoto si genah lah genah ngene lho saben kawula tiap-tiap hamba kuwi saben dina wengine iki tingkahe kan berjalan terus lah saben bergerak obah musik ngalor ngidul kuwi kan tansah ora sepi sangka peristiwa-peristiwa ibadah harian rawunge ngono mula ya kudu apa kuwi kudu gane kebutuhane terus menerus solan salen ngono kuwi layak lu antajadudi wajimin alahi lek ngono fayazamuhu ngene maksudnya ngene iki mongko kudu ing wong wajib ing wong apa abdin mang apa soalu takon angkuli ama sak yakau saking kabehane barang yakau kang tumiba apa ma lahu maring wong minana wadir saking pira-pira barang sing langka wangel ya ngono wae tiap gerak iku durung ilmune ngono maksud iki ning dadan nyar iki piye iki ngono wae damar ku lak ya angel dadi kudu pokok-pokok ilmune kudu ngono amrih nek urung roh blas kan ngono iki kan gambare wong sing urung roh blas to sing ngangge sutra iki haram apa ora cek ngono nek sing wajib dengan ilmune kuwi lah mulane amrih ndak ngono ya ngaji rada akeh ngono kan nyangrok rada tak takok to nah saben cetukan perkara dak takok ya angel anjane sida iki piye hukume cetukan jangkrik iki hukume piye begurune ngono-ngono tok kuwi lho ora terus damre ndak ngono ya sinae kabeh akhire kan saben cetuk iso denganmu dhewe iki ngarepe ngono di ngono barangkali lho enek mung roh blas karo ilmu lho ya roh blas laku kan gerake bener kan salen-salen to ya nah cetuk gedang-gedang iki halal apa haram iki halal apa haram ngono mlakune cetukan tempe iki halal apa haram kudu lho ilmune ngono lho
Lha angel lek koyo ngono. Mulane ngaji ae ngono. Sumpah apa kok kudu ro beging. Nek ngaji fikih kabeh jane ora wajib ngono. Sing wajib nek angger peristiwa tok kuwi. Ning nek ora ngaji kabeh kaya angel tiap perkara takok tenan. Ngaji pendak jeruk tempe ngaji. Terus pundi hukume tempe? Nek takok neh ngono. Ngelek ngono. Praktek angel. Faya zamuhu mongko wajib ing wong apa mubadaratu age-age ila ta'allum mimma maring nyinau barang ya utawa kang diarep-arep apa wukuhu tumekane mibane ma al qurbi galiban al qurbi separek galiban ing dalem kaprahe mula semono uga ngene barang sing kira-kira ndang teko iki kudu ndang takok ilmune Faya tabayana. Rekane pertelo. Apa ana hujun Nabi alaihi wasallam iku inama aroda. Amis sing ngarepake sapa nabi bil ilmi kan ilmu, lafat ilmu al muarraf sing di makrifatake bil alif wal lam. Fi qoulihi sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi, ning ale gitu ya. Talabul ilmi ale kan muarraf. Ndak tolabul ilmin ndak ngono. Tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin al ilma ngono. Inama arata bil ilma al ilma al amal. Apa al ilmu? Iki. Pak kanjeng Nabi ndelok nang ale kuwi sing dikarepne al ilmal amal. Alihua kang utawi amal iku masyhurul wujub alal muslimin sing masyhur wajibe ngatasé kaum muslimin la ghair ora liyane waqad ditadha mongkon pertelo apa maju tajrid dalane mboko sithik wakta wujubihi wallahu alam wakta wujube lho wakta wujube ya Pak saben kedadian anyar kuwi ya wakta wujub ora kok ngaji kok apik ki ora. Waktu ujug wis kok nyanyi ya apa. Ning saiki biasane ya ndak tek ngono. Bener merku iki. Tiap saben transaksi ya apa ae kudu durung ilmu. Cara Pak Ansor ya rodok haram, rodok halal saiki. Saiki hukum rodok iki berlaku. Rodok haram, rodok halal. Kitabnya ganti. Terus ya, bon kan ganti halaman anu. Untuk kewala alam ini cat apa? 11 ya. Sing kitab anyar 11. Ini kan? Oke 11 ya. Anu ke 10 11 niku. 10 sik lekasane. Bayanu ilmi ladzi wa fardhu kifayatin. Bape teng halaman 10. Niku terus niku. Bayanu ilmi ladzi huwa fardhu kifayatin. Keterangan ilmu kang utawi ilmu iku fardhu kifayatin. Sing fardhu kifayah. Iklam ngerti sira ana fardhu sedune fardhu iku layatamayazu ora beda apa fardhu apa diwaca ala yutayamayazu ora dibedakake ngono ya kena layatamayazu ora beda fardhu an ghairihi saking liyane fardhu ila bidzikri aqsamil ulum kejaba lan nutur pira-pira pandumane ilmu lek dikai pira-pira kabeh ketawan pira-pira pandumane pira-pira ilmu malah ruwet sing penak ya pira-pira pandumane ilmu atau pandumane pira-pira ilmu wal ulum tabi ulum pira-pira ilmu bil idhofah lan disendhakake ila fardhi alladzi nahnu bisadadihi iku tangkosimu ilmu sing disendhakake maring fardhu alladzina nu kang utahe kita kabeh iku bisa dadihi kelawan ngepasi
utawa ya pas iku bidadari benderi ilmu iku tangkosimu. Artinya bab tentang ilmu yang fardu yang sedang kita hadapi dan kita bicarakan ini tangkosimu ila syar'iyatin wa ghairi syar'iyah. Dadi kandum apa ulum maring syar'iyah wa ghairi syar'iyah. Ilmu iku ana sing bangsa syarak, ana sing dudu. Ngono. Wa ane ngersake ingsun bisar'iyah. Sing tak maksud syar'iyah iku wa ane abisarnya ama ing barang. Ustufida kang diarep paedah apa ma minal anbiya shalawatullah alaihim wa salamu minal anbiya saking para nabi shalawatullah alaihim anbiya wa salamuhu salame Allah wala yursadu lan ora dituduhake apa aku akal ilahi maring Masluk hisab itu dudu syarak soalnya kuwi akal hubungannya karo akal sing syar'i iki sing syarak iki dudu sing apa dituduhake dening akal wala tajribah lan ora apa percobaan eksperimen nyaretake utawa ya tajribah kuwi wala tajribatu mislut tibi upamane dokteran ben tajribah to dicoba dadi ilmu kuwi dudu syarat lek kowe basima lan ora ngrungu misul lughah apane lugat ya dudu syarat wong bahasa kuwi jenenge Edison ya tukang nyelidikan ngono kuwi. Iki dudu syarak. Sing nemokne listrik lho, iki jenenge Edison. Wong Inggris kok ngendi, wong Jerman. Percobaane iki angguyok-guyokne lho, kasih kaya wong mendem ngono. Kucing cuwekel gosok ndase kok semetu ngeonge ngendi ngono. Iso ngeonge ngendi? Kucing gosok ndase bareng. Muni ora penyelidikan akhirnya ketemu listrik nggono santri entek ganjarane lah ilmu semanfaat kaya ngono penyelidikan tajribah hatib lek simak dudu harak lah fal ulmulati lajat bisariyatin tangqasimu ila ma huwa mahmudun wa ila ma huwa madmumun wa ila ma huwa mubahun Fal ulmu ta pira-pira ilmu alate laisat kang ora ana apa ulum iku bisar iaten. Car bangsa sanak iku tangkosimu. Kandum apa ulum ila ma huwa mahmudun maring barang kang utahe iku dipuji wa ila ma huwa madhmumun lan nomor 2 maring barang sing dipaidu wa ila ma huwa mubahun lan maring barang sing mubah. Fal mahmud mayar tabitu bihi masolihu. Fal mahmudu ilmu sing dudu syarak sing dipuji iku barang yar tabitu kang sambung atau hubungan bihi kan ma apa masolihu umurid dunya. Pira-pira kebagusane perkara dunya. Sing hubungan sing mahmud sing barang sing hubungane memperbaiki dunia katib kodene kedokteran wal hisab lan etung wadalika utahe mengkono-mengkono ilmu iku yang kosimu kandum apa dalika ila ma huwa fardhu kifayatin. Oh, ilmu anu ki ya, ilmu ghairi syar'i lho iki.
Padha kata mengkono-mengkono ilmu sing ora syarak iku yang qasimu kandung ilama huwa fardu kifayatin wa ilama huwa fadi latun. Ilmu sing dudu syarak kuwi dibagi maneh dadi loro. Ya, pertama ilmu dudu syarak ana sing mahmud, ana sing mazmum, ana sing mubah. Lah saiki sing mahmud. Nah. Dibagi nang fardu kifayah wa ilama huwa fadilah. Walaysa bi fardhidatin, ora fardu. Ya. Diperinci kaya ngono kuwi. Ilmu sing dudu bangsa syarak kuwi ana sing dipuji, ana sing dipaidu, ana sing mubah. Saiki sing dipuji iku ana sing fardu kifayah, ana sing fadilah, ora fardu. Wa amma fardul kifayah, dene ilmu sing fardu kifayah, bahwa ilmun la yastagni anhu. Bahwa tawi ilmu fardu kifayah iku ilmun la yastagni, kang ora bisa sumugih anhu saking ilmu fikih mami umurid dunya ing dalem jejeke perkara dunya. Iki fardu kifayah. Katibi kang ilmu kedokteran, ilmu pengobatan. Idwa krono taitib iku daruriyun. Daruri. Ora kena ora kudu ngono. Daruri iki ya piye ya? Apa makna daruri? Daruri iki tanpa mikir ngono lho ya. Daruri iki ora usah mikir-mikir wis ngandel. Wis ngono kuwi ndak bisa tidak ngono. Daruri iki ya daruri kuwi. Ndak mikir cara anu. Fi hajati bakal abdan ing dalem kebutuhan tetepe badan. Ki ndak sangen kan to. Iki fardu kifayah kan anu. Kebutuhan yang tidak bisa tidak. Kesehatan kan termasuk ya kudu ngono kuwi lho, rasa bantah wong. Rasa bantah anggere wong butuh. Iki daruri. Laka hisab kok dene itung. Pak nek dene itung iku darurion ya daruri, kudu ngono. Fil muamalat ora kena ora lah daruri iki. Fil muamalat dal muamalah. Ba kismatil wasaya ngedum wasiat. Bahwa maris ngedum warisan wa gharihima lan liyane. Ano. Daruri. Kebutuhan yang tidak bisa dibantah. Lek ngedum duit piye ra iso itung. Ngono. Lek lara ora ning pengobatan piye? Nang bakul jamu barang. Daruri kuwi termasuk fardu kifayah. Wa hadhihi yal ulumul lati law qala baladu. Wa hadhihi utawi sing fardu kifayah yal ulum yaiku ilmu alati law qala kang lamun sepi apa baladu negara. Aman saking wong ya kumu kang jumenengi sapa man biaklan ulum karoja mangko dosa copo ahlul balati ahlu barat ngono tindak oleh satu daerah ki ndak eneng ahli etung ahli obat dokter ngono puskesmas kuwi termasuk fardu kifayah ngono kuwi bidan ngono termasuk fardu kifayah. Nah, wa idza qama kan jumenengi biha kelawan para ulum berkewah mang sapa wahidun suci kafa monggo cukup. Cukup ngono apa qiyam. Sapa wahid lah nyukupi sapa wahid. Bahasa kotoran gugur apa fardu anil akharin saking liyane.
Biasanya kitab-kitab fikih iki fardu kifayah contohnya mek salat jenazah ngono. Ya. Seluruh kitab salat jenazah tok. Iki kitab rada gedhe sithik eksak oh fardu kifayah iki termasuk dukun urut barang ngono kuwi. Saya tak ajabu mongko. Mau bisa omong seje kok orang. Iki omong seje lho, kita omongane perkara sing dek iki. Ade kan omongane perkara liya to iki. Tidak sambung karo kahanan. Wala komana paya tak ajabu mongko ora gawokake. Paya tak ajabu mongko ora dianggap nggumunake ora gawokake. Fayu tak ajabu mongko ora dianggap gawok apa men kaulina saking pengetap ingsun. Inatiba janitib al-kisab iku min furudul kifayah. Saking pira-pira fardu kifayah. Fa inna usula sana'at aidan min furudul kifayah. Mengko jane pokok-pokoke apa? Kerajinan produksi gegawean aidan kali manah iku min furudul kifayah. Ya termasuk fardu kifayah. Kal falakah kaya pertanian. Wal khiyakah lan pertenunan. Wa siasah lan siasah lho iki penting. Siasah ngatur negara iki piye? Carane politik iki. Nah. Mun saiki sing diperkara ora ngatur negara. Sing diperkara ndak ngatur e, nek arep mangkat ki yo. Aku nomor pira. Tunggu apa ora? Balik hijamatu balik cantuk. Wah, cantuk itu termasuk dukun cantuk perlu. Sak sambiropyong entek lan dukun cantuk dosa sak sambiropyong. Lah perlu ki wae ya. Kudune wong iso cantuk. Cantuk niku nggih ngetokne darah niku lho. Darah kotor nggih anu. Kene sing iso bapake Harun, Pak Munajin Munir iso nyantuk. Kene iso Mbah Gut dutahe midul ki. Tenoro cantuk ki ana kalane anu jenenge cara kula cantuk bekem, cantuk cepret. Cantuk cepret iki sungu sapi kuwi diketok pucuke, disumpeti ngono. Terus dicekake kertas dibong ngono jadi plek ngono. Iki kan anu nyedot to cak mendung. Dicanduk ya kemana wis apa mendung ngono ya di gariti ngono atau digariti sik iki metu gedhi ya. Kena yang anu Pak Harun karo iso. Harun bapake tukang kuwi ya. Iki Mbah Kutahe Kidul iki. Jadi durung hijamah kayak Nabi baca hijamah cantuk darah tinggi insyaallah mari dikono cantuk termasuk fardu kifayah tukang nyantuk wa khiyatati lan jahit menjahit ngono wa kuwi fardu kifayah fa inna mudun kelakuan lau khala lamun sepi wa baladu negara minal hijam khajam saking tukang cantuk tasaro mengko enggal-enggal tasaro ya. Mengko enggal-enggal apa halaku kerusakan. Tasaro mengko mbrentek apa halaku utawa mlaku. Apa halaku kerusakan ilahi maring nas ahli balad. Kudu eneng. Dan tukang nyantuk stroke kabeh, wong stroke ndak gelem cantuk saiki. Darah tinggi akhire
Cantuk oh, kira darah tinggi cantuk. Mumet cantuk. Darah rendah aja. Darah rendah mumet. Mumet itu loro, nang mumet mergo darah rendah, nang mumet mergo darah tinggi. Nah, ya delok tensi darah ngangge pompa nyang puskesmas kan ono. Apa ada darah tinggi, we cantuk. Perlu cantuk. Kemang anu cantuk ya Mas. Ben jaga maru sak. Wis kadung ambruk repot. Angel marine. Wa kharaju lan kerupekan to dosa bi ta'ridihim sapa ahli baca lan majune ahli oleh ngajokake ahli balat angfusahum ing awake lil halak paring kerusakan mergo ora ana cantuk. Fa innal ladzi mengko sedune zat angjala kang nurunake adaa ing penyakit iku angjala dawa nurunake sapa ladzi adawa ing obat. Wa arsadal nuduhake sapa aladzi ila istikmalihi maring nggunakake to nganggo dawa. Wa adal nawisake sapa aladzi al asbab ing pira-pira sarana li taatihi kanggo nandangi apa ya dawa kuwi angger ana lha iki tapi sing rung temu ki anu gitu apa sing rung temu obate ya HIV apa kuwi mesti neneng anu ning rung temu kadang-kadang HIV ana burung ya wong ora iman nek ndak mukmin ngono kira-kira ning donya iki ya sara kok. Sara, mesti sara, atine sing sara. Wedi ngono. Lah mukmin kadang setengah dablek barang ngono ya bisa lah piye ngono. Nah, kan berkurang tekanane jantung barang berkurang lho. Keweden lho, Mas. Terlalu wedi, ketakutan. Penak momen paling enak. Usaha. Faya juzu mengkora wenang apa ta'arudu maju lil halak maring kerusakan bi ihmalihi kelawan ngenggurake hijam cantuk. Penting cantuk cara Imam Ghazali. Aja kok anggap sepele cantuk. Kita masuk carane aja ngantek kerusakan. Nek gak nyurujukne cantuk ya apa? Kan ngenggurake jumlah tip dawa. Oh, dawa ya. Terus dawa kuwi ae. Oke. Mula kadang-kadang mbah-mbah mbiyen wis temu, cuma awake kan sok kebaratan, sok keobatan kena promosi dokter akhirnya obat sing penting ndak kita tinggalkan. Biyen dia wis ana loro wis kan biyen bayane maca. Nek biyen kan trimo didebrokno apa godhong-godhongan. Jarene aku ngrungokne TV ya. Indonesia tuh sungguhnya ndak usah golek obat terloro. Obat segala berarti. Wis kaya wong kuno kae lho. Wongku. Sing isine apik ki anu ki lho, kelemahan. Bangsa kelemahan kuwi nilainya tinggi sekali. Bulu. Anu, wi. Bangsa pola pendem itu sangat tinggi. Pokoknya sing dingin nyambung tubuh kan. Kelemahan. Pak dokter saya ngerokokne TVRI ngono keterangane. Nah saiki bodho ra dewi. Masalahe biar kan perkara-perkara kan wi, atur wi bulu. Terus sarapan ki ndak oleh sego lek mbiyen. Nah saiki mangane sego, nasi, sarapane kuwi, mangan kuwi terus. Kan kurang lengkap. Awake lho kurang lengkap. Kebutuhan awake kurang lengkap.
Heeh, mesine kan esuk telo. Nah, ngono ki lengkap. Mbok takokne wong-wong nek kena lara mahno dipakan tiwelek mari. Sekarang diumumkan harus sarapan tiwul semua, ora gelem wong-wong. Saiki betulane kan cangkem. Rasane cangkem tok padahal dulu rasane padha. Enggak ada perkara lho. Paling rasa enak kur dur-dur menjeng tok kene lho. Dur menjeng kan padha ae. Rasa geger perkara mangan. Nang ya penting kuwi, pentinge kuwi. Jane ngono. Sarapan karo mangane kudu beda jangan. Yang dia growol bareng ngono kuwi, sawut, tiwul. Sekali-kali ya ampok. Nah, sekali-kali ya sate ngono ya. Dadi lengkap ngono. Jamune ya kunir, jahe, kencur kuwi lho, masak. Pokoke mendina kudu gawe. Lek menurut Mbah Mi kono bakul kembang kono dhisik. Kembang kuwi lek awakmu tetep seger ngono. Aku ya ora telaten ya ora enak. Saben arep turu kon enggak mamah mangan kencur kira telung jempolan. Kencur diucek resik terus bener dipangan. Kuwi awak seger. Yang pemikiran ora ngantuk. Pokoke arep turu mamah kencur. Mendino benar turu mangan kencur. Wis cawe kencur dipangan aja didebok. Karo arep turu dadi mesir ku lek wis kulino yo ketagihan kira-kira. Lek ora mangan kencur iso turu. Seger awak jarene ngono. Kesehatan ya, kencur kan apik. Wa amama yu'addu fadilatan. Ngono. Wa amama lawan barang yu'addu kang dibilang apa ma. Yu'addu fadilatan ing fadilah la faridatan la fardu yufata amuku mengko njerok-njerokake. Fiteka iki hisab ing dalem lembut-lembute etung la kaka iki tip lan apa jeru-jerune tip hakikat tip wa dari kalan liyane kabeh mimma saking barang istaghna ya kang diarep cukup apa anu saking mah dadi njuruk-njurukne etung kuwi ya sing kudu kepaya etung sekedar srawungan hidup kuwi lho lembut-lembute matematika kuwi dudu urusane wong awam ya ora tek perlu kibayang. Semeniko kedokteran. Itu penting banget loh. Si bakso masail wilayah NU neng Ketapang Malang. Ana masalah piye hukume bocah-bocah sekolah Tsanawiyah atau mulai SMP nganene percobaan nganggo kodhok. Nangka kodhok kuwi sijine binatang sing dening Kanjeng Nabi dilarang dibunuh. Membunuh kodhok itu tidak boleh. Nah saya praktek nang sekolah tinggi praktek nang sekolahan. Niku terus pundi. Padahal kiai sitok ngono kuwi ora sah jawab hukum nesu. Enak dadi apa? Yen percobaan wong ndak oleh saiki kodhok aja ndak oleh ngono tok. Iya apa kiai ngamuk tok, ndak ngomong. Ndak jawab. Aku dadi apa? Lek guys wong dokteran piye? Percobaan wong ora oleh, percobaan kodhok aja ora oleh. Udah dal-dalan nek ngono tok kuwi akal-akalan ngono. Ini loh, masalah kodok ya, jantung kodok itu kan mendekati dengan manusia. Dibelah dicek mati tidak bisa kedut. Penyuntikan kejantungan ini kodok sing mirip karo wong iki kodok. Kodok itu kok nggih praktek. Padahal ana hadis ngomongi kodok ki ndak oleh dipateni. Ngono. Ya oleh dipateni. Walakin nahu yufidu. Tidak.
yufidu ziyada kekuatan. Walakin nahu ya piye maknane iki? Walakin nahu tapi ne tak amok harus ya nggih Mas. Walakin nahu niku. Hah? Bener. Wah, mayu atuh. Oh. Bener tak amok niku mawon. Adoh mana? Mayu atuh waduh. Lah niki. Oh, wa ama mayu atuh badatan lakatan tak amuku. Lha ora mboten tak amuk kene mawon. Nggih. Maka nah tapi tak amuk jerok-jerok niku mah. Iku yufidu maedaya apa tak amuk ziyadata kuwatin ing tambah kekuatan fi qadril muhtad ilaih. Dalam kadar kang dihajati ilahi maring kadar. Mbah kowe. Tidak iso maknane sing iki. Wa amal mazmumu ana apa sing dipaidu iku fa ilmu sihri, ilmu sihir. Cekek modong 7 bengang 7 layangan sandat tumbak meripat. Wong sandat cekek. Cekek ki anu, wangi cekek ki. Cekek ki wong bertamu kok nyuguh wetang kek diserne sar lepekno. Ngombe wetange mati kena cekek. Jenenge sihir. Cara banyu cekek lek cara Jawa Tengah modong. Nang kene santet atau jenggah. Asihru sihir wa til wa apa ki? Oh, talasmat apa? Sulapan apa? Wal musa'badah. Tak ro kabeh ke mana nih? Wa talbisat. Jumlah sulapan nih. Wa amal mubah wis sudah dinyanyi ya sihir. Tapi ya ana sing ngomongne sihir iku oleh dipelajari ning ya gunane nggih nulak sihire wong. Ilmu zikir bukan untuk diamalkan tapi untuk mengetahui ilmu zikir bagaimana caranya kalau ada zikir itu ngatasi. Kok aja tonggo pecok. Ronggo pecok kuwi lek duwe ilmu sihir ronggo pecok, kuwi lek ora dingge nyikir wit-witan to kewan utawa wong, niku awake dhewe sing lara. Pemilik ronggo pecok. Mbah unine piye ronggo pecok iki? Samber nyawa bareng. Wa amal mubahu terus ya. Wa amal mubah kenapa ilmu sing mubah minhu sangka ilmu ya. Amal mubah kumpul ilmu sangka ilmu iku fal ilmu bil asy'ar lan pira syair. Ali la sakhafa fiha. Apa mana la sakhafa? Napa iki? Sing ora sakhafa fiha. Wataro wihul akbar lan pira-pira tareh ya. Tareh akbar. Pira-pira ya ilmu tareh lho, sejarah lah. Tawarikh akbar ilmu sejarah. Jadi ilmu sejarah. Wa ma yajri majrahu. Wa man barang yajri kalau makopo ma majrahu ing panggonane. Akbar kuwi utawa tawar ya ilmu. Wa ma yajri majrahu panggonane ilmu. Ilmu as'ar sakrote kuwi. Saiki wa amal ulumu syar'iyyah. Anapun para ilmu sing basa syarak Faya mengkote syariah kul maksudatu kang disejo bil bayan lawan keterangan sing terang niki ulum syariah sing sejo karo al bayanul
Bayanul ilmi tadi. Kadek ngono. Bibangan diterangke ngono ae. Faya mahmudatun kulluha. Faya mengkote syar'iyah iku mahmudatun den puji kulluha sakabehane mahmud. Dipuji kabeh ngono lah. Faya mahmudatun kulluha sakabehane ulum. Walakin qad yaltabisu. Walakin qad yultabasu biha. Terkadang den serupane dan jumbui we. Apa biha kelawan ulum itibas iki ndak gendah ngono meh kaya sobat ngono. Walakin qad yultabasu apa ma ngono. Dimemperi biha kelawan syariah apa ma yudhannu barang dinyono ana jene ma iku syariatun syariah wa takunu ana apa ilmu ma iku madmumatan tapi yang ngene jane ilmu syariat iku kabeh mahmudah. Tapi ono sing terkadang diduga syariah padahal madmumah. Apa kuwi? Kok terangane. Batang kosimu mongko kandum apa ilmu syariah tapi sekadang yo jane gak syariah kabeh sing yudhannu kuwi ila mahmudah wa madmumah maring sing den puji lan den paidu amal mahmudah sing den puji walaha mongko kadhe mahmudah apa usulun wa furuun pokok lan pang-pangan wa qaddimatun lan muqaddimah wa mutamimat lan nyempurnakake. Iki ngono awake iki cerdas ngono apal kabeh iso urut dadi kan bar maca lali sing repot. Urute piye iki, ilmu. Ya terperinci banget iki jane ngono. Ilmu no loro, ono kifayah, ono syar'i, ono sing ndak kifayah. Ono sing madmumah, ono sing mahmudah, ono sing ngono ki lali. Saiki ya, ilmu sing mudah iku ana usule pokok-pokoke, ana pang-pangane, ana muqaddimahe, ana sempurnaane. Wa arba'atu darbin. Wa ya utawi ilmu mahmudah mau iku arba'atu darbin patang werna. Ad-darbul amalu, werna sing awal, kal usulu, pro-pro pokok. Wa ya te pokok iku arba'atun lho akeh ngene iki. Utek tak percet malih lali urute iki. Mesti kan jlindrik iki jatuh kali mesti jlindrik ngono iki mulai ngomongne. Lali mari. Waya ta usul iku arba'atun. Kitabullah azza wa jalla siji. Wa sunnatu Rasulillah alaihi salam. Wa ijma'ul ummah. Wa sa'a salus sahabat lan dawuh-dawuh sahabat atau tinggalane sahabat. Asarus sholihin peninggalane para sahabat. Padha tembung utawa pekerjaan. Wal ijma' uta ijma' lho, cece. Wal ijma' ta ijma' iku aslun min khaitu innahu yadullu ala sunnah. Uta ijma' iku dadi pokok. Min khaitu innahu saking di arah satune ijma' iku ya dulu nuduhake apa ijma' ala sunnah ing atas sunnah rasul tegese bahwa mengata ijma' iku aslun dadi pokok fi darajati salisah derajat ketiga Quran hadis ijma' ketiga bakadal asaru semenoko asar wa enamu asar adon kalmanah iku ya dulu nuduhake ala sunnah. Di anak sahabat jenis sahabat radhiyallahu anhum sahabat kabeh kot sahadu teman
nekseni utawa ngadili sapa sahabat al wahya ing wahyu wa tanzil lan diturunake adraku lan nemu sapa sahabat bikara inil akhwal lan pura-pura korinae utawa tandane pira-pira tingkah nemu ma ing barang ghaba kang gaib apa ma an kohwari saking liyane sahabat ma ghaba an gharim apa yanu ngono kenyataane ma ini lho tegese sahabat itu termasuk cara membaca termasuk asal sahabat termasuk asal ilmu syariat soalnya para sahabat itu kan nekseni to tumurun wahyu diturunake terus yang melatar belakangi turunnya ayat itu apa ngono yang tidak diketahui orang lain sejarah tumurune dawuh kan perlu dicermati Pak. Saiki ngene ning Undang-Undang 45 iki kan ning anu. Syarat presiden kudu orang Indonesia asli. Nyapa kok dikai asli? Zaman semono untuk menahan aja nanti Jepang masuk. Ngono. Lek ndak kata-kata asli pada waktu itu lho ya. Asbabun nuzul kan bangsa orang Indonesia asli. Koroin korinae nyapa kok ngono kuwi. Rupane pada waktu itu diproklamasi kayak bangsa Indonesia saat itu ya. Sekarang Jepang masuk sini menjadi warga negara, kan dia berhak menjadi presiden. Nah ini yang kata-kata orang Indonesia asli, Jepang orang masuk, ngono tok. Kita kira kok terusnya pada jangan tuh ya. Mana yang asli Indonesia? Apa sih lahir tahun piro? Nah, lebih kan. Dia tahu kewarganegaraan dibatasi pokoknya matanya tidak bintit. Itu tidak asli ngono. Akhirnya nabrak. Wong ide sing musuh Manado kok bintit kabeh. Penduduk sana selamanya. Biar kok tokne kok kene. Pokok mana sing rambutnya tidak berintik, sing tidak ireng. Wong Papua piye? Tidak mudah wong kene. Mana ya sing. Akhirnya mana asli? Wong Irian oleh ndak jadi presiden. Ngangge hukum nyalone presiden wong sing ndi ngono ya kudu sejarahe biyen piye buku biyen nggih nolak Jepang ngono to berarti lek wong Irian ndak masalah kuwi bangsa Indonesia Masya bintit itu pun bangsa Indonesia ngono iki ngono ki jenenge qarainul akhwal lek ndak ro sejarahe rohane hadis kok paham apa anane iso bingung ndak ada gon-gonane. Qarainul akhwal ngono. Ngene tulisan. Dilarang mengeluarkan anggota badan ngono. Bisa ayat ngono to. Piye ilmu hukum iki? Ndak ada cara. Ora bingung. Wong kuwi mesti templek nang besok. Ya, wong kuwi templekan bis kok waca nang kene kok nggih. Kok pas nang langgar ya repot. Kayak hukum iki langgar. Nah, saya baru pamala tuh gitu ibaratu bima adul kabil kerain. Baru pamala tahitu terkadang orang liputi apa ibarat atau ibarat bima klan barang orang liputi ing barang adul kakang udrika apa adraka udrika ya kan ditemu apa ma bil kerain klan perkarina karena pada waktu itu ya ibaratnya tidak nyata ya kaya kuwi mang kan ibaratnya mengkur bangsa Indonesia asli men piye karena sejarah piye pamin hada mengko saking arah iki rubah malantuk itu kuwi ndak klimputi pamin pamin hadal waji saking iki wajah-wajah rupanya tuh gitu kuwi. Ro'a mandang sapa ulama-ulama iktida'i manut bihim kan sahabat
wa tamasukalan gondelan bi atarihim lan kelawan tinggalane sahabat. Lima sahabat ngono ae. Traweh 20, Umar 20. Maka sing terus sejarah traweh sebenarnya itu Umar. Ngono. Ibaratnya pemanang dawuh, aja salat 8, aja salat 20. Ngono ki kan karinae pada waktu sahabat yang lebih tahu. Wadhalika bisartin maksusin awajib maksusin indaman yarahu walayaliku bayanuhu biadal fan. Wadhalika mengkono ijma ngono. Iku bisartin maksusin dengan syarat tertentu ana wajib maksusin ing dalan tertentu indaman yarahu mungge wong sing weruh sapa nekotake weruh sanekotake sapa manhu ing ijma. Walayaliku lan ora patut apa bayanu hundrake ijma biada fan iklan iki fan tasawuf asa ngomong ijma ki apa kuwi kok foto maca kitab kono kitabku jenenge Al Basit ngono Imam Ghazali di kitab Basit jenenge ning tengkene sing kondang kita Imam Ghazali kita tasawuf tapi jarang sing lek nang kiai maca Al Wasit Al Basit kita Imam Ghazali. Imam Ghazali asalkan fuqaha. Nanti ketua atau saiki rektor atau ketua Nizamiyah. Hadar busani kaping pindho warna kaping pindho al furu'u pang-pangan. Bahwa utai furu iku ma barang fuhima kan dipaham apa ma min hadil usul saking ki pokok la mujib al-falpa di mana net walau alamu sama cerita urung cerita ini pemilu. Satu lagi, kitab tasawuf spektakuler Ihya Ulumuddin akan dikupas habis oleh Bapak Kiai.